Wis tak tampa amung pangestunipun kakang wae kebat tanpa ono ya. Kula sampi kanthi asta sekali. Kula petek Gusti. Kula petem sajeneng om. Mugi ampun. Cici matrah kesangku. Jeneng sira muga dawa ususmu anggon sesandingan kelawan Jaloko ya. Isa kakang. Kanjeng ibu Kunti salah kanggo Prabu Sipatara Kresna. Yongke sikang ditusahi kepingku. Kene sapa? Sarawu Paduka sikang diugi ngaturaken. Sungkem pangabet dikonjok mawantu sahanda pepodo paduko. Yongye, sak tonggo, jeneng siro, kutuo bangsa sinisian kelawan garwamu. Kukonjo goba ayumu yongye. Wes tak tonggo kenes, kamu kakang witang sah menguji. Lawan jeneng sira. Muga Gusti Kang Karya jagat iki tansah paring wahyu lawan jeneng sira. Kangetan yen kula mung. Wangsa dateng pat kanjeng ibu dalah jeneng Bapak Prabu. Yo kepiye iki rencana? Walek-walek ana angin pat. Kula atur dirawuh dateng kasatrian mat berawit wonten bab tunggal ingkang damel kajeneng Rasman kula dalah damel ajrih dateng manah kula sampun tigang dinten anggenipun
mapan wonten ing kasatriyan matur pepansan turu rajina mangan ora duya badhe kisah saking kasatriyan Madukara kula ajri menika awit saking kula dibarke wau jumpeno ingkang nganeh-nganeh jeneng Bapa Prabu Dalah Kanjeng iki banjur jeneng sira nyumpeno apa nggih dadi akeh kagiyat ing raos manahku ya jeneng kasunyatane mung kakang kasuwun Prabu ning kasatyan Madukara kamangka aku ki yo mumet jan ora duwe sangu wong nganti tekan yah ngene ki yo durung medhone namung kandheng ning tanda tangan tok ana apa ya jeneng Bapak Prabu Pak sakloro minangka pangayom para pandu kula nyuwun menika wonten ing pansumenan kula anggen kula siram dhateng samudra kalah kapuncanging marutu ngantos tumiba ing panca lajeng katiban dhaharan menika damel wato sing manah kula wit menika panginten ing kemus sak menika nganeh-nganeh sang pramila jeneng Bapa Prabu Dalah Kanjeng menika mbok menawi wonten wedi lan sasmitanipun menika menapa Kanjeng Ibu Dalah jeneng Bapa Prabu putraku kirejanoku pangimpen kuwi tumraping menungso minangka pralambang kinto miturut poniku pangimpenmu kuwi ngemu wedi menungso anggoning gayuh kanugrahan kuwi kudu linambaran ati kang suci jembar segarane tegese sabar awet sabar kuwi wiwarane kamulyan jati nanging pada ane titah kang lagi cedhak ngompo kanugrahan kuwi cedhak ing sambi kolo gedhe kudu rencana mulong kira jeneng sira kudu prayetno ngati-ati sarta eling lan waspada yo sira iku sapa
pamaksamu. Kini kula sampun kumawantun suwan wonten ngarsa paduka ratu. Kula menika putra Nata Tunjung Kencana. Dewi Retnawati kang dadi sesilih kula wadon. Ikuti kula. Sapa bapak niku? Apa jeneng sira? Tepung kalawan wanita iki ibune kula. Pisan wae aku turung nate pepanggih kalawan wanita iki. Ya Sri Kang. Temen-temen aku pengiran. Aja-aja jeneng sira wis duwe kencanan marang wanita iki. Gimana apa kancam? Sanes menika kok pengiran kadosipun sanes pawongan wonten ing Madukara. Yen kaya mangkono bakal tak kurbane wis. Wong ayu. Ora ayu. Sira. Duwe dewi katyo. Dina mapat sowan ngabyantara ning ngarsan. Mekaten Ratu. Wiwit timun, kula tansah pikantuk tunging saking swarga Kanjeng Rama kula. Iki Prabu Soksono. Bilih kasatriyan Madukara menika wonten satriya ingkang sekti mahambara ingkang gadhahi pusaka iki menika pulang geni. Kaendhane menika ngedhap-ngedhap piratur. Pramila sowan kula wonten ngarsa paduka menika badhe nyuwun lilah paduka supados kula saged mangertosi wujudipun pusaka kula geni ratu. Jagat dewa padu jengkapa prabu janaka menika kahananipun samsaya nganing-nganing. Kau wonten wanita ingkang kepengin mangertos pusaka kula inggih punika Kiai Kulan. Saking kamangka pusaka kula menika pusaka boten pusaka ingkang tinemplekan dening permata lan sampun rodi nayeng menika jengkapa prabu. Lah kula kula nyuwun menika wonten wanita ingkang ngaduni pusaka kula menika jeneng Bapak Prabu. Aku ki yo ngumun. Adat rupiyo yanto. Kepengin pinanjo kelawan jeneng sira mula ing sedya bakal suwita. Nanging iki beda. Kepengin ngerti pusakamu ra ngono. Lah iki janjane ki wujude kaya ngapa ta kok yo. Kantek manut yo wae gandrung karo pusakamu ki lho. Nanging pun kakang ki kan jejere tamu pun bawa seso dengan tamu ya ini jeneng apa prabu ya kita jeneng siro aku yang rasa mau kepingin banget ben usaha aku yo kiai pulang ora usah dadak mendangi sesu saya iku kok bakal tak mulai barang. Thank you.
Kanjeng. Wonten dawa Kanjeng Ibu. Kok ya iki ditakoni jenenge sapa? Napa dilebetke wonten pakucara mawon mosek. Lho ya kok dhisik to ya kok ya cukup-cukup ya sakono kok. Wes Sri Kandi Sucitra. Surata Luwalana kowe dhisik. Aja mbok kanca. Iki ora ono. Ora karo-karo lho. Aja ning ndi-ndi lho kowe. Sing sapa? Kula menika Retno Gagarwati. Kae mau menika wae sinten? Retno Melati. Melati. Sampun beda to. Lah wong ya busanane bae jeblos. Banjur sediamu. Kula menika sejatosipun badhe sumita wonten asalipun Pangeran Arjuna. Dikandhi. Wonten dawuh Koko Prabu. Wis durung. Aja gusah-gusah nggon tumindak. Kabeh kuwi kudu ditindingi siji mboko sawiji. Mula kudu waskita. Jenengmu sapa? Kula inggih sinuwun, kula menika Retno Gagarwati. Kula menika yen kabur kanginan mboten nggadahi papan. Lah wong awakmu sakmono iso kabur kanginan. Iki namung kleyak-kleyak iki. Sri Kanji. Wonten dango, Koko Prabu. Yen to Gagarwati iki mau duweni sedya kang kula, bakal tumindak merjaya kelawan garwamu. Ora bakal Gagarwati ngono mapan ing Maduka. Lha kan terus pekatu lho sinuwun. Kok menika ora mangan nangka kok ya entuk pulute iki lho ya kepiye. Aku jalo pangaku yo Gagarwati. Tuwun nggih Kusuma Devi. Gagarwati. Kula wonten jawa sinuwun. Coba balen napa kang dadi setyamu nganti jeneng sira mapan ana ing kasatriyan Madukara. Tuwun nggih sekawen kula menika kepengin suwita wonten ngarsanipun Raden Arjuna. Ini Gagarwati. Ini kados puni. Iki jenenge Bapak Anglayok Julakus. Sadurunge jeneng sira mapan ana ing Madukara. Ana swane Retnowati kang minangka kasihe. Kepengin banget mangerteni wujuding pusaka ni Janaka, Kyai Sulang. Nanging dumadakan ora ana udan ora ana angin sawise Kyai Janaka bakal ben butuhake pusakane ngunca tanpa tilasna. Lajeng kersa patuba kados pundi sinuku? Yen to jeneng sira kepengin suwita bakal dak tampa lan dak tanggung nanging ana patiba sampire ana sarasarana. Menapa menika syarat-syaratanipun sinuwun? Jeneng sira kudu bisa mbalekake Janaka ning kasatan Madukara tak tanggung suwitamu. Gagarwati. Nuwun inggih menawi mekaten nanging kula mboten mangertosi. Wonten pundi tetep mempati Raden Arjuna menika sinuwun? Aku pitaya kelawan jeneng sira. Ing mengkene bakal pinanggih. Aja wasumlah. Bakal ndak kanteni Sucitra lan Surata malah keporo 40 kawan bakal nderek kae jeneng sira. Nggih menawi mekaten. Menawi mekaten kula namung kemancung dapuk teko paduka. Selak kesuwen enggal kendala kakang.